Kembali ke benang merah, didongake ya nok muga-muga sak rampunge adicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih Kalisa saka Gudha lan pangerencana tansah manggiha kabagian kabegjan lan katentreman. Allahumma amin. Ah, ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana sisen limbukan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir uga mengku teges kang becik makna kang apik. Ah, ayo dikumandhangi buka saka Bonang Mas Irman, monggo. Ya, heeh. Luber. Heeh, lubera kesabarane. Aku saiki wis sabar kok, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku iki mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, heeh, wis duwe anak terus aku duwe anak. Heeh. Ya, mesti sombong-sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh, ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngene to, dalang Nganjuk iki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh, ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Jaman semono ya, Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane Papah. Wah. Papah gitu, limbuke ucul. Ris gantenono ris. Iya. Papae. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 27 fa insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh, SMP Negeri 5. Ah, pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rejeki bebarengan ana SMP 5. Ah, fa insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh iya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wah. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1-ne monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi? Sukorame Lamongan. Wah. Nonton wayang po minggat jane. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji Eko dan Ibu Hajah apa Asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kothak ngene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya. Uga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adhiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh ngono, ditanjake, tanjake. Mbuk, cepet to, Mbuk? Iya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, Gandeng mau janjiane wirawiri, ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosa neh kok. Yo aja dipleroki, monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Perahu layar. Selamat malam Mas Gareng, wilujeng dalu, good night Mas Gareng. Selamat malam, sugeng dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing Laladan Sugih Waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Nggih. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun, Bujang. Gumune ngopo, Mas? Atase bakul wesi amoh sugih kaya ngene. Lho lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki Nggih. pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean tok 16 yuta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Oh, anu dandake anu besi neh. Nggih. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Ah iya no. Wong Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok, sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa, aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ah, ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro, teng wilayah omah sampeyan, daerah sampeyan. Nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Oh, mula nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro malam ini juga mengadakan halal bihalal. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih, malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Alah alah sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ah, ning kono ora dijawab kok. Oh. Koclok aku ning kono. Sing ngejak kene ya. Lah ya kene kene kok. Ah, ngucapne matur nuwun Mas Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Karo Ibu Hajah Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Karo Ibu Asih. Dirupak-rupakne piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Goe, kula ngoten. Wah, kula mlebu bleng teng omahe sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Lho lho, ya iya nek keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sisih mriki. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis. Wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya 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 iya. Akhiripun kula gadah solusi, mengguri-mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih, teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus kangge dandan wis sesek akhire kula mlebu kamar mandi. Heeh, terus mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lha jane kono ora nek wong kok. Lah iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayar. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok. Lah jenenge wong digawe piye-piye ya ewa. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi mung teles tak candelke. Katokmu? Ayo bejo engko mulih gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune kalih Pak Eko. Sebabe? Ah, putrane 3. Sampun nika sami pinter-pinter. Ayo no. Edok-edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku ki bocah ben taune mbride lah Mas angger enek tek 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 jagongan tanggaku sing jenenge PI wi bojone meteng neh. Piye piye? Piye? Sing tanggaku jenenge PI. Kuwi bojone ben taun bridil manake aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah. 7. 7. Ya terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno GPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 Pro PI nomor 2. Pancen nomor 3. Lu PI soalnya nomor 3. 4. 4 PI nomor 4. Mo Mopiki. Ah terus 6? 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike Tupiki. Oh. Sik to, adike Tupiki. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi Edok. Heeh. Kuwi adike Tupiki. Nomor 1 JPI, nomor 2 Rupiki, 3 Lupiki, 4 Patpiki, Mopiki. Lah nomor 6 iki jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun asih. Nggih, ndongaaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadah damel nanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Alah. Rupane kowe ciduk dawet ngono kaya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar nggo kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Putune wong iki lho. Didongakne juga yaitu Asmara. Lintang Asmara. Katur menika panjenenganipun Bapak Eko tuwin Ibu sinten Mas? Bu Asih nggih. Bu Asih. Ora kaya ora nggo catetane aku mau ndak. Masyaallah. Ora ono. Ayo catetan iki terus maca ya piye tenan. Aduh. Jan. Om, catetane iki ning ati karo ning pikiran. Oh, maksude. Aku lo ngerti. Ayo. Ya, Lintang Asmara bersama Asta Brata. Nanang nggih. Mbak Inggar duduk dulu. Nggih. Tak golekne sandang pangan lho, Mas Nanang. Oh nggih, tenang Mas Akbar nggih. Kowe ngono iki mosok ya jek mentolon njaluk aku. Ora, sampean malah tak pageri tak umi-umi ben akeh tanggapane kok. Amin. Tak pageri pokoke memolo aja sampe ganggu. Amin. Iki iki ora mentolo. Ya lah nggih. Sini sini. Oh alah iya. Aja disawang pira. Tangane lho, tangane wasna. Peteng iki lho. Peteng. Nggih, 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 matur suwun Mas Akbar. Aku tak gajuli tak nyimpingi sampean Mas Akbar. Weh, gayamu nyimpingi kok. Nggih, ngapunten lho Pak Degareng kula lek guyon nggih ngeten iki mbok pilih wonten klodak kladukipun anggen kawula guyon kalih panjenengan kawula nyuwun pangapunten. Iya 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 nggih. Lah nggih ngapunten. Daleme sampeyan ki jauh to Mas. Nggih celak mriki lampu merah Watu Dandang ngetuan mentok enten lampu merah melih belok kanan. Naik apa tadi ke sini? Sepeda motor. Sing nyetir? Kula. Lho kemlinthi to. Kemlinthi ngono kuwi. Kosek to Pak Digareng saderenge ngapunten. Nek kula sing nyetir mengke otomatis niku A1 mboten gawe-gawe mboten ditambahi mboten dikurangi. Jurusane langsung akhirat. Niku asli niku. Masal. Mas Anang? Nggih. Wis tau ngerokok Dunhill urung? Kula to? Nggih, kadang kala. Nah, wis tau berarti? Empun. Nah, nek wis ya ora usah. Walah, ya. Terima kasih Mas Anang. Nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Iki apa iki? Se alon-alon nang jero. Lho, iki permintaane ning ndi kok mbur 100 ngene tok iki? Nggur nyawer ngono tok. Nggih, punika namung dana sosial. Renek tulisane. Lah renek tulisane kok ya. Heeh. Lha nggih. Matur sembah nuwun. Sinten iki? Mbak Niken lho. Mbak Niken. Ayo Nduk, Cahayu Niken. Oh, siap. Jumeneng. Udah. Udah. Ya. Ya, paring lelipur, Dik. Merdeka wae tak bebaske. Isuk-isukane nyantai. Iya. Apa iki? Jalukane apa no? Permintaane napa? Jam 12 juga boleh. Nggih. Gitu. Ya, ya. Kalian jenengan? Lho karo kowe no. Iya. Kalian jenengan monggo, nek kalian jenengan. Nanang nyapa to kok malah gak milih aku ya? Lah, nah, rasain lah. Ah. Lanang iki pendatang rezeki lho yang meneng-meneng. Mak brul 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 Pak Eko. Mau arep tak kei THR malah ra Alas. Lah, syukur. Beh, kamu aku pengen, lebih memilih Mbak Enggar ya kamu. Aku pengen karo Mbak Niken Jambu Alas. Nggih, monggo. Nggih. Siap. Asabar. Kondusif. Mohon izin. Wah, ngono bebas mawon. Iya, nggih. Bebas wisan. Nggih. Monggo. Antung tak tung dentung tak yuk. Pak Sutresna nek Kang. Nggih. Tanduk malih. Lah piye to? Tanduk to. Nggih, pun. Aman Mas Akbar, tenang mawon. Wah, tenang. Yes. Ya, terakhir ora apa-apa ya, terakhir. Sewengi digawe meriah Mas Akbar. Oke. Nggih. Monggo. Oke, moga. Ya. Nggih. Ya. Ya. Apa ki? Yo. Asik. Kusuan selawase. Pun matur nuwun nggih, Pak. Nggih, kula tak nutukne lakon. Nggih. Monggo Mas Bagong. Nggih, keripik gedang keripik telo ya Mas Gareng. Sami-sami. Gedang waton rata. Ayo pelok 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 pelok. Yo. Nutuke lakon Semar mbangun kayan kaya ngapa babaring lelakon.